أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا أما بعد فقد قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى قالوا يا رسول الله ومن يأبى قال من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى رواه البخاري. Ma'asyiral hadirin wal hadirat, Bapak Ibu, saudara-saudara kaum muslimin muslimat rahimani wa rahimakumullah. Ada dua peristiwa sakral dalam kehidupan manusia yang mana kedua-duanya perlu doa dan didoakan, perlu usaha dan diusahakan. Peristiwa sakral yang pertama adalah peristiwa kelahiran. Saking sakralnya peristiwa kelahiran itu, setiap bayi lahir dia menangis. Waladatka ummuka ya bana adama bakiya wan nasu haulaka yadhakuna surur. Wahai manusia, engkau dilahirkan dalam keadaan menangis, sementara semua orang tersenyum bahagia gembira menyaksikan kelahiranmu. Bapak Ibu sekalian, bayi yang lahir dalam keadaan menangis sementara semua orang tersenyum bahagia gembira yang menyaksikannya, sebenarnya ini mengandung pesan yang sangat dalam. Kenapa setiap bayi lahir menangis? Kira-kira wonten apa mboten datang mriki bayi lahir langsung guyu ngakak-ngakak? Wonten apa mboten? Lah nek upama ana Pak iku grandong iku. Bayi lahir menangis, sementara kula panjenengan ingkang menyaksikan tersenyum bahagia gembira. Sebenarnya sang jabang bayi tersebut punya tugas besar yang dia tanggung
Dia panggul beban berat di atas pundak kanan kirinya. Punya tugas besar. Apa tugas besar tersebut? Fajhad li nafsika an takuna idza bakau fi yaumi mautika dhahikan masrura. Wahai manusia, anak cucu Adam, kalaulah engkau dilahirkan dalam keadaan menangis sementara semua orang tersenyum bahagia gembira atas kelahiranmu, maka kamu punya tanggung jawab yang besar. Fajhad li nafsika, usahakan dirimu sepanjang hidup di dunia. Untuk apa? Satu saat nanti ketika kamu dalam keadaan wafat meninggal dunia, bagaimana engkau dalam keadaan tersenyum bahagia gembira sementara semua orang menangis atas kepergianmu. Pendeke lahir nangis kabeh wong guyu, giliran mati dhek guyu kabeh wong nangis. Niki secara teori mudah, Pak, tetapi prakteknya tidak mudah. Lahir nangis kabeh wong guyu, giliran mati guyu kabeh wong nangis. Ojo sampai giliran mati nangis kabeh wong guyu. Nauzubillahi min bapak wis sing gawe rusuhe kampung wis mati, wong sak kampung syukuran kabeh. Nauzubillahi min. Makanya setiap bayi lahir niku mesti nangis. Ingkang mirsani sedaya seneng gembira bahagia. Bapak Ibu ingkang minulya. Kemudian peristiwa sakral yang kedua yang perlu doa dan didoakan, perlu usaha dan diusahakan, yaitu peristiwa kematian itu. Peristiwa kematian itu saking sakralnya para rabu. Mila para malaikat utusanipun Gusti Allah nalika menawi wonten tiyang ingkang badhe nazak, Gusti Allah ngutus para malaikat supados ngrawuhi tiyang ingkang bersangkutan menika mbisiki tigang perkawis. Nek pancen wonge wong iman. Innal ladzina qalu rabbunallah tsumastaqamu. Barang siapa berikrar dalam hidupnya dengan ikrar Rabbunallah, Tuhanku adalah Allah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sampai kapan ikrar ini? Tsumastaqamu, dijaga sampai mati. Tunaikan perintah Allah, menjauhi larangan Allah, mengikuti sunnah-sunnah baginda Rasulullah, dijaga sampai mati. Maka ketika dia nazak sakaratil maut, peristiwa sakral ini, para malaikat diutus oleh Allah membawa 3 hal. Tatanazzalu alaihimul malaikatu, para malaikat turun datang kepada mereka yang bersangkutan. Pertama, membisikkan ke dalam hati dan telinga mereka, Allah takhafu, kamu jangan takut. Kabeh wong mati niku wedi, Pak. Wajar, lumrah. Mergo napa? Asale urip dateng alam donya menika ruwame, Pak. Wadang jinggilan. Kancane akeh. Bareng nek wis titi mangsane niku sampun rawuh, wis teka bakali ijenan. Peteng dedet ora ana kancane. Mila nalika tiyang ingkang nazak wedi niku wajar, lumrah. Kok meneng kabeh sampeyan iki? Mirengaken.
medeni ana rupa ana swara. Mangkane wedi para ora. Wajar lumrah. Asale urip teng donya rame kancane akeh padang jinglang. Lah kok mari ngoten terus badhe dipindah dateng panggenan sing sepi, ora ana kancane, atik peteng dedet pisan. Wedi nggih, mangkane Gusti Allah ngutus para malaikat supados mbisiki kula panjenengan. Kowe aja wedi. Aja wedi. Siji. Nomor loro wala tahzanu. Kowe aja susah. Orang yang dalam keadaan nazak sakaratil maut merasa sedih susah wajar. Mergo napa? Ninggalno barang sing disenengi. Donya brana sing disenengi ditinggalno. Anak bojo, anak turun keluarga sing disenengi ditinggalno. Pangkat jabatan, kedudukan, pengaruh, macam-macam atribut di atas pundak kanan kirinya yang dia cari dengan susah payah ternyata ditinggalkan. Sedih, susah nggih. Tapi para malaikat bisi wala tahzanu. Kowe ojo susah. Anakku sik cilik-cilik upamane, Pak. Wis to nek anakmu iki dadi wong saleh dijaga karo Gusti Allah. Setunggal wekdal Khalifah Harun Ar-Rasyid itu seorang wali besar. Di samping menjadi alim ulama, waliullah, menjadi sultan, khalifah. Nalika piyambakipun badhe wafat, lajeng dipun kempalaken sedaya anak-anak putune. Keluargane dikumpulaken. Khalifah Harun Ar-Rasyid niku oleh sedekah geden-gedenan, Pak. Bahkan sekalipun menjadi khalifah, menjadi penguasa, menjadi sultan, beliau tidak segan-segan mensedekahkan apa yang beliau punya tanpa dihitung-hitung. Tidak berpikir disisihkan untuk anak-anaknya, boten. Lajeng wonten setunggal keluarga niku ngendikan, Syekh Sultan Khalifah Harun Ar-Rasyid, kenapa engkau habiskan hartamu? Tidak engkau sisakan, tidak engkau sisihkan, tidak engkau wariskan buat anak-anakmu. Lalu jawabnya, kalaulah memang anak-anakku menjadi anak-anak yang soleh, taat kepada Allah, pasti akan dijaga, dijamin oleh Allah dalam hidupnya. Tetapi sebaliknya, kalaulah anak-anakku ini anak-anak yang tidak soleh, tidak taat kepada Allah, dia ahli maksiat kepada Allah, buat apa saya meninggalkan harta buat anak-anak yang berbuat dosa maksiat? Bapak Ibu, para jamaah yang kami muliakan. Maka wala tahzanu, para malaikat membisikkan ke dalam hati dan telinga orang beriman ketika nazak sakaratil maut. Dan yang ketiga, wa absyiru bil jannah. Para malaikat utusan Allah membawa kabar gembira, dibisikkan ke dalam hati dan telinga mereka orang-orang beriman itu dengan kabar gembira. Wa absyiru, bergembiralah kamu bil jannati, dengan surga allati kuntum tu'adun, yang mana Allah telah janjikan kepada kamu. Mugi-mugi kula panjenengan termasuk golongan menika. Amin Allahumma amin. Niki perlu usaha, perlu doa, perlu diusahakan, perlu didoakan. Mboten wonten ceritanya husnul khotimah datang dengan begitu saja, tidak. Itu perlu mujahadah,
perlu pengorbanan, perlu usaha, perlu doa hari-hari siang malam. Mugi-mugi kerawuhan kula panjenengan datang majelis menika termasuk salah satu usaha dan doa untuk menuju husnul khotimah itu. Amin Allahumma. Bapak Ibu hadirin wal hadirat rahimakumullah. Seorang sahabat senior di antara sekian para sahabat, tidak semuanya menjadi ulama. Ini ada seorang sahabat yang bernama sahabat Mu'adz bin Jabal. Ini seorang sahabat yang di kalangan para sahabat dikenal dengan banyak meriwayatkan hadis dari baginda Nabi. Beliau satu ketika menyampaikan kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam annahu qala qultu lin nabi alaihi salatu wassalam ya Rasulullah akhbirni an qaulihi ta'ala yauma yunfakhu fis suri fatatuna afwaja. Ya Rasul, berikan keterangan kepada kami penjelasan tentang ayat yauma yunfakhu fis suri fatatuna afwaja. Yauma yunfakhu ing dalam dinane disebul apa fisuri ing dalam sangkakala fatatuna mongko bakal podo teko kabeh sapa manusa umat afwajan kelawan kelompok-kelompok. Nanti ketika Allah mengutus malaikat Israfil untuk meniup sangkakala, berarti kiamat kubro itu datang. Maka semua manusia nanti akan digiring menuju padang mahsyar. Mereka dalam keadaan berkelompok-kelompok, bergrup-grup. Bapak Ibu, kiamat niku wonten kali. Wonten kiamat sugro, wonten kiamat kubro. Kiamat kubro niku kapan? Kiamat kubro niku kiamat nalika Gusti Allah ngutus malaikat Israfil untuk meniup sangkakala sehingga kabeh wong datang alam kubur bakal dipun bangkitaken lajeng dipun giring datang padang mahsyar. Niku kiamat kubur. Kiamat kubur. Iki kok kabeh wong bakal mati kabeh, Pak. Bahkan sing jenenge para malaikat niku mati. Masya Allah. Kullu syai'in halikun illa wajah. Kabeh sak liyane Gusti Allah bakal mati. Bahkan sing jenenge malakul maut niku mati. Sing jenenge maut niku bakal mati. Maut niku kan makhluk. Bakal mati. Kullu syai'in halikun illa wajah. Nah niku kiamat kubro. Nah kiamat sugro kapan? Kiamat sugro niku kematian yang datang kepada kita. Itulah kiamat sugro. Sakniki kula jenengan sik tenguk-tenguk to mriki. Niki dereng kiamat iki. Gak esuk gak sore nek wis ajal titi mangsa niku wis teka, iku berarti kiamat. Wis entek. Urusane datang alam donya entek. Tinggal memetik buah amalnya. Yang baik atau yang buruk. Tatkala Nabi ditanya tentang ayat itu, bukannya baginda Nabi menjawab, tidak. Tetapi fabaka alaihi salatu wassalam, lajeng Kanjeng Nabi niku muwun nangis Kanjeng Nabi. Hatta batalat thiyabuh min dumu'i ainaihi. Hatta telat sampai teles opo thiyabuhu piro-piro pakaiane Kanjeng Nabi min dumu'i ainaihi, saking teles-telese luh air matane Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi mboten jawab, tapi Kanjeng Nabi niku nangis. Oleh nangis luhe mripate niku sampai membasahi pipinya, janggutnya, bajunya.
Kira-kira nek ono wong nangis kok sampai teles kabeh jangguti kelambi niku nangis guyon-guyonan apa tenanan kira-kira? Nangis tenanan. Ini menandakan berarti sesuatu yang tidak main-main. Sesuatu yang besar. Lajeng Kanjeng Nabi dawuh sak sampunipun panjenenganipun muwun, lajeng Kanjeng Nabi dawuh, ya Mu'adz sa'altani an amrin azim. He Mu'adz sa'altani takon sapa sira ni ing ingsun an amrin azimin saking perkara kang gedhe. Tuhsyaru ummati ala 12 sinfan, bakal dipun kumpulaken sapa ummati umat ingsun ala 12 ing atase 12 apane sinfan golongane. Umatku akan dikumpulkan, digiring menuju padang mahsyar menjadi 12 golongan. Engkau bertanya tentang perkara yang besar wahai Mu'adz. Ini perkara besar, tidak main-main. Mulai zaman simbah kula panjenengan Nabi Adam alaihissalam sampai bayi lahir menjelang kiamat akan dikumpulkan jadi satu di padang mahsyar. Nah, mereka ini akan dibangkitkan bergrup-grup, berkelompok-kelompok. Datang kitab Asyratus Sa'ah, tanda-tanda ni kiamat niku wonten kitab hadis khusus ingkang jelasaken hal ehwal peristiwa dina kiamat. Niku pertama kali ingkang bakal dipun bangkitaken saking alam kubur niku Kanjeng Nabi. Jadi makam Rasul niku para rawuh. Kanjeng Nabi datang ghurfah niku, ghurfah Sayyidah Aisyah niku wonten 3. Ada 3 orang di situ. Pertama Kanjeng Nabi dikubur ngeten. Madhep kiblat. Madhep kiblat. Lajeng dateng wingkinge Kanjeng Nabi niku Sayyidina Abu Bakar. Ngeten para. Lajeng dateng ngandhapipun sukunipun sahabat Abu Bakar dipun makamaken Sayyidina Umar. Lah, sak ngandhapipun Kanjeng Nabi niki kosong. Kosong. Kanjeng Nabi, Abu Bakar, Umar. Datang mriki kosong. Dipun terangaken dateng kitab Dalailul Khairat. Panggenan ingkang kosong menika mangke bakal dipun panggeni, dipun makamaken nggih niku Nabi Isa alaihissalam. Ya ngoten. Jadi Nabi Isa niku bakal turun malih zaman Imam Mahdi. Nah, iku entek-entekan niku, Pak. Entek-entekan. Lah, sing pertama kali dipun panggihetaken Kanjeng Nabi. Lajeng Abu Bakar, Umar, Nabi Isa. Nah, sak sampun menika lajeng tiang-tiang ingkang dipun makamaken dateng pemakaman Baqi'il Gharqad Madinah Munawwarah. Lajeng tiang-tiang ingkang dipun makamaken dateng Ma'la pemakaman Mekah. Nah, kuwabe bumi dateng alam donya niki bakal diambah diinjek-injek kali Dajjal. Kejaba bumi loro Mekah karo Madinah niku sing boten. Mergo dijaga, Pak, kalih para malaikat. Dajjal mboten ngambah datang mriku. Mekah Madinah niku mboten wani. Sak liyane niku
Diidek-idek dajjal kabeh, termasuk GKB barang iki. Makanya wonten setunggal alim ulama dawuh bejo banget kanggone wong sing duwe sikile tau dienggo mlaku dhateng tanah suci Mekah Madinah. Mugi-mugi ingkang tasih dereng dipun paringi kesempatan dening Allah, enggal-enggal dipun paringi kesempatan tindak Mekah Madinah. Siap. Niki penting, Pak. Mergo kabeh wong bakal dipun bangkitaken saking alam kubur. Bakal dipun giring dateng padang mahsyar wonten 12 grup kelompok. Lah monggo kula panjenengan iki muhasabah. Kira-kira kula jenengan kabeh ingkang rawuh niki grupe sapa kira-kira? Nah. Enten grup-grupe, Pak. Pun tapi niki mangke mboten sedaya kula terangaken sampai 12 grup, Pak. Nah, iki nek diterangno kabeh sampai 12 grup, iki sampai jam 12 awan niki. Ya apa setuju sampean? Sampean setuju kula mboten setuju. Mosok pengajian sampai awan. Al-awwal yusyaruna min kuburihim laisa lahum yadan wala rijlan. Sing nomor 1 yusyaruna bakal dipun kumpulaken dipun bangkitaken saking alam kubur min kuburihim saking kubure laisa lahum yadan wala rijlan, ora ana iku keduwe nas golongan sing pertama niku yadani utawi tangan loro wala rijlan lan ora sikil loro. Kelompok golongan yang pertama ketika dibangkitkan dari alam kubur, sakmarini Kanjeng Nabi, Abu Bakar, Umar, lajeng Sayyidina Utsman sedaya dateng makam Baqi, lajeng makam Ma'la. Nah, bar niku kabeh manusa bareng. Enten golongan sing nomor 1 niku para rawuh. Bagian yang pertama mereka dibangkitkan dari alam kubur kemudian digiring menuju padang mahsyar. Ternyata mereka tidak punya kaki, tidak punya tangan. Tangane buntung, sikile buntung. Padahal nalika isi urip dateng alam donya, wonge gagah gedhe dukur ganteng. Wong sugih, wong pangkat, wong derajat nalika urip dateng alam donya. Wong sing dihormati, disegani sepanjang hidupnya. Saklawase urip niku jaim-jaiman, Pak. Gak kabeh wong iso kumpul mergo gak level. Ngono, Pak. Tapi giliran nalika dipun bangkitaken saking alam kubur, lah kok sikil tangane buntung putul kabeh. Lajeng para sahabat, khususnya sahabat Mu'adz bin Jabal niku tangklet, "Manhum ya Rasulullah?" Sinten Kanjeng Nabi tiang-tiang ingkang dipun terangaken kados mekaten menika. Lajeng Kanjeng Nabi nerangaken, haula'il ladzina yu'dzunal jiran. Mereka itu adalah orang-orang yang pada waktu hidup di dunia mereka suka menjahati, menyakiti tetangga kanan kiri depan belakangnya. Senengane berbuat dolim maring liyan. Kejahatan, kezaliman yang mereka tebarkan kepada orang lain sehingga orang lain merasa tersakiti, terzolimi. Masih lumayan, Pak. Nek DE berbuat kezaliman awake ngrasa sehingga sewaktu-waktu punya potensi untuk tobat. Mergo DE ngrasa berbuat kezaliman. Sing bahaya niku para rawuh, dia berbuat kezaliman tapi dia tidak merasa. Lah piye dhek tobat wong dhek gak ngerasa berbuat kezaliman.
Mangkane wong sing senengane mendolimi tanggane, zalimi kanca kancane. Hati-hati. Niki biasane, Pak. Berbuat kezaliman yang mana dirinya tidak merasa biasanya. Ini dari kalangan para pimpinan, para atasan. Ini kan para pejabat semua ini, iya toh? Pejabat teras. Lunggu-lunggu nang teras. Biasanya begitu. Mereka berbuat kejahatan, kezaliman karena atasan, bawahan tidak berani menegur. Mereka happy saja, merasa tidak berbuat kezaliman. Ini bahaya. Lah orang-orang semacam ini nanti di akhirat akan dibangkitkan, digiring menuju padang mahsyar, kaki tangannya dalam keadaan buntung. Itu merupakan azab. Durung dihisap itu, Pak. Sudah dikasih azab dulu. Dikai persekok, diincip nasib. Itu kehinaan. Na'udzubillahi min siji, Pak. Ayo dicocokno bareng-bareng niki nggih. Ingkang nomor kali para rawuh wasani. Lah ono dalile ta umpamane enten sing takon, mosok keterangan kaya ngono iku wong bakal teko durung roh ae. Lho kan durung roh kabeh niki. Nggih to? Kanjeng Nabi sing kandha, Pak. Atas perintah Allah. Wal jaridil qurba wal jaridil qurba wal jaril junubi wassahibi bil jambi alaya. Orang-orang yang suka menjati, menzalimi tetangga kanan kiri depan belakangnya orang lain. Lah terus piye ngono iku urusane, Pak? Dadi pejabat berbuat zalim kepada rakyat, urung sempat tobat, urung sempat jaluk sepuro, wis mati. Na'udzubillahi min dzalik. Nek cara fikih niku enten tiyang nyolong niku, Pak. Ada dua kewajibannya. Pertama, wajib mengembalikan yang dia curi. Yang kedua, wajib meminta maaf, meminta halalnya yang pemilik yang dia curi itu. Pemilik ya barang yang dia curi barangnya. Nah ini sing colong barangnya rakyat piye? Siji kudu balekno, nomor loro kudu njaluk sepuro rakyat sak jagat iki. Saged napa mboten? Kira-kira saged mboten? Ya angel, Pak. Wong kudu njaluk sepuro situ-situ. Siji kudu balekno barange sing dicolong, nomor loro kudu njaluk sepuro, njaluk halale, njaluk ridane. Makanya hakul adami ini mboten gampang. Nek hakullah, umpamane kok apa hakullah itu urusan dia dengan Allah, gampang saja dia bertaubat kepada Allah, taubatan nasuha, selesai. Umpamane kok ana wong ora poso umpamane. Ya wis, tobat lajeng poso sing ditinggalaken niku dikodoi, wis mari, gampang iku. Tapi ini adik pek pinik barange liyan, iki belaen, Pak. Hakul adami. Akibate kados keterangan niku wae. Golongan sing nomor siji, sikile buntung, tangane buntung. Nauzubillahi min. Sing nomor loro, wasani yuhsyaruna min kuburihim ala suratil khanazir. Utawi kang nomor loro iku yusyaruna bakal dipun bangkitaken, dipun giring, dipun kumpulaken sapa nas min kuburihim, dipun bangkitaken saking kuburin nas ala suratil khanaziri ing atase bentuk babi, bentuk celeng.
Golongan kedua, satu grup lagi, nanti dibangkitkan dari alam kubur, digiring menuju padang mahsyar. Mereka bentuknya bukan manusia, tapi bentuk babi, bentuk celeng. Padahal nalika urip nang donya wong ya gagah ganteng ayu. Lah kok nalika dipun tangi akan saking alam kubur berubah wujudi dadi babi, dadi celeng para. Nauzubillahi min. Pengajian model koyok ngeten iki zaman akhir gak patek payu, Pak. Mergo apa? Akeh sing ora seneng. Umume sing disampaikna iku barang sing seneng-seneng, guyu-guyu, ngakak-ngakak kan ngoten. Bab sing ngeten-ngeten iki ngomong apa Ustaz iku? Nggih mboten? Ora patek seneng, Pak. Tapi justru kula malah sengaja isine kitab sing model ngeten-ngeten iki kudu disampaikno, Pak. Kersane kula njenengan iki mboten sak karepe dhewe, sembrono. Lajeng para sahabat takon, khususnya sahabat Mu'adz bin Jabal, manhum ya Rasul, sinten tiyang ingkang kados mekaten Kanjeng Nabi. Lajeng wonten keterangan, fayunadil munadi min qibalir rahman. Wonten dawuh keterangan saking arah Allah Ar-Rahman dipun sampaikan Kanjeng Nabi, haula illadzina yatahawanuna bis shalawat. Mereka itu adalah orang-orang yang menganggap remeh, menganggap enteng urusan sholat. Wong-wong sing nganggep enteng remeh urusan sholat, mangke dateng akhirat dipun tangi akan saking alam kubur, bentuke berubah, wujude wujud babi celeng. Iki wong sing remehno sholat. Nek wayahe manjing wektu saksik mawon. Wis karuan krungu enten adzan saking masjid musala. Saksik mawon. Dianggap remeh, dianggap enteng urusan sholat. Niki wong sing remehaken. Terus yo nopo tiang-tiang ingkang mboten sholat. Loh. Sangkingane kula jenengan niki kali Gusti Allah dipun paringi hijab mripat kula jenengan niki. Kuping kula jenengan dikei hijab penutup. Mripat niki batas pandangannya. Nah, ini terbatas, Pak. Pandangan mata kita ini terbatas. Pendengaran telinga kita ini terbatas. Niki pancen rahmati Gusti Allah. Niki tembok, burine tembok lah mboten ketok mboten. Nggih mboten. Nah, mboten ketok. Pandangan mata. Jangankan ada tirai, ada tapir. Kula jenengan datang tanah lapangan umpamane. Ningali napa ngoten. Niku nek wis rada ado titik mboten ketok kok. Niku rahmati Gusti Allah. Ojo maneh pandangan jangkauan yang agak jauh. Nek wis umur 40 50 umpamane suwida. Sing jenenge kitab nih lho, kula wis rada mblereng niki wisan. Lho. Niki rahmate Gusti Allah. Maknane napa? Hati-hati, mripatmu wis mblereng. Pandangan matamu sudah tidak jelas seperti dulu. Sekarang luruskan pandanganmu negeri akhirat. Pikirkan itu. Ini rahmat Gusti Allah, kasih sayangnya Allah. Nah, orang-orang yang meremehkan perkara sholat nanti akan dibangkitkan dalam keadaan wujudnya berubah seperti babi celeng. Nek upomo, Pak, sakniki pandangan mata kulon jenengan niki mboten diparingi hijab dening Allah Ta'ala. Diketokno sakniki upamane, Pak. Lah gak babi-babi kabeh iku sing gak sembayang iku. Nggih mboten? Ketoke zahire manusa.
Tapi mergo ora gelem sembahyang. Hakikat iku babi ngepet iku. Lho nggih saestu. Mangkane ojo sampai anak istri keluarga kula panjenengan setunggal kemawon ampun ngantos wonten ingkang mboten salat. Ojo sampai. Satu saja anggota keluarga kita yang tidak salat, nek upama hijab kula jadi dibuka. Wujud ini ku berubah dari babi dari celeng, bro. Gak ada ngenteni nang akhirat. Makanya kan di kalangan para mursyid toriko, yang niku wis duwe derajat Pak Makom. Kalau nggak ada rencang niku, putune kiai, mbah niku wali, wis terkenal wali Allah, mursyid toriko. Kiai niku simbah niku. Nek metuki tamu niku mboten ndelok ngeten. Diluk ngeten. Lajeng putune niku takon, "Mbah, kok gak ndelok wong, Mbah?" Wis ora usah ngomong, ngoten. Setiap ditakoni mboten tau njelasaken. Opo? Lah kok setunggal wekdal putune niku dikandani. Le, aku nek ndelok wong iki diketokno hijabi. Zahire ketoki zahire manusa, tapi hakikate dudu. Ngoten, Pak. Niku wonten tiyang ingkang duwe makom model kaya ngoten niku. Jenenge makom mukasyafah. Tapi mboten kabeh tiyang, Pak. Mboten kabeh tiyang. Lah menawi wonten tiyang ingkang dipun paringi ilmu makom mukasyafah niku mboten oleh ngomong. Mboten. Gak kenek ngomong. Kita nih gak ini. Ketok ya manusa kabeh kan ngono. Gak duwe kula sampean iki. Pancen gak dikeki karo Gusti Allah. Mergo monggo nek diwehi ora kuat. Kula jenengan. Mergo nek diwehi ora kuat. Nek diwehi makom mukasyafah niku lho. Mboten kuat. Ojo ngenteni nang akhirat nang donya niki nek wis diwehi makom mukasyafah, Pak. Ketok wujude niku manusa niku. Ngoten jarine. Ngoten. Dadi sadaqallahu wa rasuluh. Kanjeng Nabi niku nek dawuh mesti bener. Tidak mungkin tidak. Makanya ojo sampai ono wong gak sembahyang. Jangan sampai. Mulai dari umur 7 tahun Kanjeng Nabi dawuh muru sibyanakum bis shalah lisab isinin. Perintahkan anak-anakmu untuk sholat. Mergo dhewe wis umur 7 tahun. Wadribuhum 'alaiha li asyri sinin. Pukul mereka, pecut anakmu. Nek ora gelem sembahyang, li asyri sinin mergo umure wis 10 tahun. Loh. Lah wajib salat niku mboten ingkang sampun akil balik Kanjeng Nabi. Iya. Nek wis akil balik iku wajib salat. Umur 7 tahun dorong wajib, umur 10 tahun dorong balik, dorong wajib. Tapi umur 7 tahun, umur 10 tahun diperintah sholat. Mangke kersane begitu datang masa usia akil balik, dia sudah terbiasa untuk sholat. Mergo wong belajar niku mboten saged, Pak. Ujug-ujug mak bedunduk langsung sembahyang mboten saged. Dimulai dari sejak dini usia umur 7 tahun, umur 10 tahun. Sehingga nanti usia akil balik itu sudah terbiasa sholat. Lah sakniki mboten anak putu kula sampean. Wis usia sekolah SMP, SMA orang gelem sholat. Kadang-kadang wis masuk bangku kuliah durung gelem sembahyang. Lulus kuliah sibuk kerja nyambut gawe urung gelem sembahyang. Sampai tuwek pensiun lagi sobo masjid lho. Ngeten-ngeten iki enten apa mboten ngeten iki?
Endi wonge kok kathah. Pensiun lagi sembahyang. Iki salate offset iki Pak model. Lho ngono kok kepengin swargane Pak Dene ya. Lah iya Ustaz. Jarine aku gak sembahyang salah. Saiki aku wis tobat gelem sembahyang kok sik salah. Wis nek ngono gak salat ae. Oh tambah jero nerakane, Pak. Maknane para rawuh, mulai sik cilik anak putu keluarga kula panjenengan ojo sampai gak sembahyang, ojo sampai gak salat. Mergo salat niku para rawuh, Masya Allah terkait kelawan salat niku hadis Kanjeng Nabi kathah keterangan niku. Wonten hadis marfu ingkang dipun riwayatkan Sayyidina Umar niku. Dipun tamsilaken. Kanjeng Nabi niku kan dawuh, awwalu ma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamati as-shalah. Pertama kali seorang hamba itu yang akan dimintai pertanggungjawaban oleh Allah urusan salat. Idza saluhat saluha sairu amali. Apabila urusan salatnya baik, maka seluruh ibadah yang lain dianggap baik. Wa idza fasadat fasada sairu amali. Apabila urusan salatnya buruk, maka seluruh ibadah yang lain dianggap buruk juga. Loh, urusan sholat. Malah datang berikut wonten keterangan as-shalah fid din mislar ra's fil jasad. Sholat di dalam agama ini bagaikan kepala yang ada pada badan. Kula wangsuli malih as-shalah fid din mislar ra's fil jasad. Salat di dalam agama ini pentingnya seperti pentingnya kepala yang ada pada badan. Kepala ini penting tidak? Tangan penting tidak? Kaki penting tidak? Penting. Di antara sekian anggota tubuh yang paling penting mana? Ya, semuanya penting. Kaki penting, tangan penting, kepala penting. Tapi di antara sekian itu kepala yang paling penting. Contoh banget. Ono wong gak duwe sikil. Sikile jempor. Mlaku ngesot-ngesot. Nah, selama diisik duwe sirah iso urip mboten? Hah? Senajan ora duwe sikil, iso urip, Pak. Selama mesti duwe sirah. Ana wong duwe sikil, gak duwe tangan, duwe sirah, saged urip mboten? Isih urip, Pak. Mergo isih duwe sirah. Nek ana wong duwe sikil, duwe tangan tapi ora duwe sirah, saged urip mboten? Hah? Nah, itulah pentingnya sholat dalam agama. Seperti pentingnya kepala yang ada pada badan. Nah, upamane, Pak. Enten tamu ketok pintu omahe jenengan. Tok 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 tok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dibuka pintu depan rumah ternyata ada tamu, Pak. Tamu dia tidak punya kaki. Ngesot-ngesot. Diterima mboten tamu itu? Ya terima, Pak. Sakno dikai mangan, kai ngombe, mulai kai duit. Menene ana tamu maneh ketok pintu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Delok ngarep lawang, tibake ana wong ora duwe tangan. Duwe sikil ora duwe. Diterima mboten tamu? Terima. Menene ana maneh tamu. Didelok ngarep lawang, duwe sikil, duwe tangan, gak duwe ndas. Diterima mboten? Oh. Ya gak diterima, Pak. Wong tamu gak duwe ndas, gak duwe sirah dadak. Itu tamsil. Orang yang tidak sholat itu bagaikan orang yang punya kaki, punya tangan tapi tidak punya kepala. Jenenge apa ngene? Hah? Sapa ngomong jerangkong iku? Wong gak sembahyang padha karo jerangkong, Pak. Mangkane Kanjeng Nabi dawuh, haula'il ladzina yatahawanuna bis-shalawat. Orang yang dibangkitkan dari alam kubur dalam keadaan
wujudnya berubah menjadi babi celeng, itu orang yang meremeh-remehkan perkara sholat. Mangkane ojo sampai ono keluarga kula panjenengan sing boten sembahyang. Nauzubillahi min dzalik. Mbon isyrok iki. Sampun. Nah, iki lagi loro iki. Isik kurang 10 engkas iki. Diterusaken ngaos malih nggih. Oh nggih. Sakniki napa terus? Ya. Mending ngaji maneh wae iki. Menyangkut strategi pasar ini. Kok terus terangno kabeh kok gak ngaji maneh sampeyan. Bon. Jadi urusan salat niki penting para. Mugi-mugi majelis kula panjenengan enjang menika sarengan kelawan ridhanipun Allah taala. Mugi-mugi kelawan kula panjenengan, lelenggahan kula panjenengan dadosaken sabab yahipun dipun sepunten dosa-dosa kula panjenengan dening Allah taala. Sedaya amal ibadah kula panjenengan mugi-mugi dipun terami Allah taala. Mugi-mugi anak istri, anak turun, keluarga kula panjenengan tansah dipun paringono keluarga bahagia fid dunya, bahagia fil akhirah. Dipun dadosaken dening Allah keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah ala mardatillah. Mugi-mugi anak istri, anak turun, dzurriyyah keturunan kula panjenengan dening Allah dipun paringono rezeki ingkang halal thayyib barokah. Dipun tabihaken rezeki ingkang haram, dipun tabihaken rezeki ingkang syubhat. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya dening Allah dipun paringono taufik hidayah, kekuatan, kemampuan saged istiqomah njaga perintahipun Allah taala ngelampahi salat sampai akhir hayat insyaallah. Mugi-mugi anak turun dzurriyyah keturunan kula panjenengan dipun dadosaken putra-putri ingkang saleh salehah. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya ingkang rawuh khususipun dening Allah dipun paringono kesempatan saged enggal-enggal tindak sowan Mekah Madinah. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya nalika sepo sowan dhateng ngarsanipun Allah tansah pinaringan husnul khotimah. Nalika kula panjenengan nazak sakaratil maut, mugi-mugi lisan kula panjenengan kelawan gampang saged ngucapaken kalimah iman tauhid la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga datang alam akhirat kula panjenengan dening Allah dipun kempalaken kelawan para nabi, para rasul, para syuhada, para sholihin, para sahabat-sahabat. Langkung-langkung kula panjenengan dening Allah dipun kempalaken, dipun panggihaken saged lelenggahan kelawan Gusti Kanjeng Rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam datang swarganipun Allah taala insyaallah. Amin Allahumma amin. Subhanallah wa bihamdi subhanallahil azim. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Al-Fatihah. Makaten para rawuh ingkang saged kula aturaken mugi-mugi wonten ginolan manfaatipun. Hadanallahu wa iyyakum majma'in wa waffaqanallahu lima yuhibbu wa yardah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.